Oke, bersama Putra Buana didukung dengan HR Promedia, juga bersama Mbak Erna yang dari kawasan Kota Dongko. Ugi wonten Mas Wolo bakul mendo saking Jawa. Bakul wedhus apa bakul mendo? Bakul wedhus yo saksirmu Mbak Erna. Enggal laras jos. Bersama Enggal Laras Gler. Monggo Mbak Erna. Papujan kumbak ya eleng. Wis eling aku eling. Lara lapang aku satya nyanding. Katresnan ra bakal luntur. Nadyan ati kuremok lan ajur. Mas Wolo. Oke. Sembarang aku wis manut kabeh mau ku tansah nurut jebulane samudana aku kepelot manise tresna. Monggo Mbak Erna. Ngombar lalamesmu agawe lo rasa atiku. Mas Wolo Dalam-dalam aja ngumbar among tresno pungkasane anggadawa lara bisa tak selaki kabeh kudu sabar tak lakoni nadyan kok gawe kuciwa nganti saiki aku tresno banget. Sing penting ora tresna bojone wong ya Mas Wolo. Mboten. Yo enggal laras sak jose. HR video syuting. Oke, bersama Putra HR Promedia didukung dengan artis Mbak Erna dari Kelatah Dongko. Tarik Pak Wolo yo. Oke. Jebulan rasa kaluntur nadyan ati kuremok lan ajur sembarang aku wis manut kabeh mau tansah nurut jebulane samudana aku kepelot manise tresna aja ngumbar mong lamismu sayang gawe lo rasa atiku aja ngumbar among tresno pungkasane anggadawa lara ora
selai kabeh kudu sabar tak lakoni najan kok gawe kuciwa nganti saiki aku tresno aja ngumbar mung lamesmu sayang gawe lo rasa atiku aja ngumbar amung tresno pungkasane andha dawa lara ora bisa tak selaki sabar tak jos nadyan kok gawe kuciwa bener Mbak Dawi iki aku tresno rasane wong tresno ngene iki lho pepojanku mbok yo eleng lara lopo aku setya nyanding katresnan ra bakal luntur najan ati kuremulan ajur sembarang aku wis manut kabeh karyamu tansah nurut jebulane samudana aku kepelut manis tresno aja ngumbar mung lamesmu agawe lo rasa atiku aja ngumbar amung tresno pungkasane anggere dawa lara ora bakal selaki kabeh kudu sabar tak lakoni najan kok gawe kuciwa nganti saiki aku tresno monggo gentesan carane witing klapa kelepaten maksemu ya mas salogone gones wicarane wong martipi keraharjo ya mas trahing nata genes wicarane wong marti
mas witing klapa genes wicarane kalapakan maksemu sing rukun keteng rayang ya tumandang gawe ambangun jiwa ambangun negara nusa bangsa nuswantara sepanganin uga tua muda wis dadi anteping ati nanti kapan Mbah Karno wong bakal tak enteni aku wis kebaca tresno mung sliramu wis katon ana moto yen bengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengin weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu wong ayu kang dadi pepujanku kulungono rasa kangen atiku kanggo es manis kang tak tuhu kangen iki bisa mari yen sliramu wis bisa nambani kang tak suwun rina wengi dadi tamba kangene ati iki terima kasih